Bapak Ibu dalah para rawuh ingkang satuhu kinurmatan, saklajengipun nomor urut 16 dumateng Marisa Eliana Saputri sumangga. Shalawat miwah salam kita aturaken dumateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang kita antu-antu syafaatipun benjang wonten ing akhirat. Amin. Bapak Ibu dalah para rawuh ingkang satuhu kinurmatan, kula badhe ngaturaken sesorah kanthi irah-irahan sumangga tresnani produk pacitan. Produk pacitan kathah sanget wonten barang ugi daharan. Awujud barang antawisipun akeh, batik lan sapanunggalanipun. Awujud daharan antawisipun gendhis jawi, jenang, tahu tuna lan sapanunggalanipun. Dados umpami panjenengan sami mbetahaken gendhis jawi, cekap mundhut gendhis jawi ingkang damelan tiyang pacitan, tuladhanipun pados gendhis jawi wonten Desa Wonoanti utawi Desa Nglaran. Umpami mbetahaken batik nggih mundhut batik ingkang damelan tiyang pacitan, sahingga kita saged saling sabiyantu nuntungaken kalih sederek kita wonten ing pacitan sahingga masyarakat pacitan saged langkung sejahtera. Monggo pacitan tumandang kanthi lampahan satset buat-buat. Bapak Ibu dalah para rawuh ingkang satuhu kinurmatan, cekap semanten sesorah saking kula menawi wonten lepate atur nyuwun pangapunten. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.